Dina iki mau berjalan-jalan wis fresh. Yo ora. Paling enak ini iki yo. Bos jenenge jalan-jalan neng mall. Wah, ndelok kanan kiri, mburi belakang oke yo ora. Oh, lanangan gatel tenan nek wero ning jaba. Wong maju sithik iku mbek menonjol mburi matane jelalatan kok nek diseneni, diceramahi kok jawabane khilas. Tapi aku lunga wae jalan-jalan karo kowe wit aja kok iso oke gawe ribut menen urip. Wong jalan bareng yo lumrah. Umume ngono go. Lene kecuali aku dolan jalan-jalan karo temenan ngono lagi mbok seneni yo lumrah. Kan ngono kuwi kan ora disenajan. Lah ono pemandangan indah iku yo dimanfaatkan. Yo. Ya kecuali nek senaja itu salah. Lene gune mall kok lalu lalang pemandangan indah yo dimanfaatkan wong kuwi termasuk rezeki. Rezeki kok ndeloke wong wedok swemok. Lho ning omah e bojomu ya wis swemok kok. Semok apa? Kowe ngerti Gunung Semeru ora kowe? Ketika nek Gunung Semeru kuwi metu lahir panas yo ngono kuwi bentukmu. Warnane wong lanang ning jopo jan matane iki ora mikir pikirane omah mbek bojo apa ora. Alah sing ngono kuwi nganu hiburan mah. Ora usah digawe ruwet. Happy sih. Wes aku meh ngadus. Lanangan buatel tenan. Ning jopo nek ora wong mening booming budi tur menonjol ning ngarep kok jan senenge pol.